Jelas, suaranya jelas. Yang kene jelas. Nengon jelas. Jelas, suaranya mama jelas. Iya. Mama, Iya, aku mama. hidane. Ah, Sidane kre. hidone rono kapan? Ya mama pengennya kapan? Mama pengennya merono sesok minggu. Jam piro? Jambiro kumis mobil. Ono ngene sembarang jambiro. Kan iki tuh rampung kabeh yang piring, gelas, sendok, wis tau toto kabeh ning lemari, wojo-wojo sak benek-benekke. Yo. Tak kandel-kandelke. Aku tak ngerti. asai kak. Hah? Aku ngerti yo. Iya. Mama wis Piring kan tukang. ya Rama. Mama wis kangen to. Yo wes. Aku Iya, iki. ayam berbujuk. Ah, lah iya. Iya. Iso mlebu Yang besok isih mlebu esuk. oh, sesuk mlebu isu. Yo wes aku saka kene kira-kira ayah laut kerja tekan Semarang. Minggu. Nek Senin iki akhire malam Selasa, ngundak aku disengeni kanca-kanca. Iya. Lah iya. Iki aku iki aku ya ning sanding jemuran kae. Heeh. Nah, Kisah bubu. iya. Aku seneng kok. Krungu suarane mama seneng kok. Ini tak kirimi wong ngaji Bukara. Yo, wis tak buka. Aku kan yang video indahe lunga tuku. Oh, indahe ndelok pasar Jumat. Videone ora eneng, Mak. Heeh, bene ditinggal kan tak video. Mau kae agak mulai kae. Videone ora eneng, Mak. Video wong arep ngaji. Ora ono, ontone foto tok. Wong arep ngaji. Ora ono wong ngaji. Oh, yo engko tak kon ngirimi. Seneng. Aku sesuk ketemu mama aku seneng. Yo, sesuk aku sokene jam Semarang pas jam 4. Yo dipira-pira mama. Yo sayang, iya. Yo. Aku ki ngenteni suarane mama mau santai. Piye sinyale angel kok. Iki wengku kadang-kadang payu, mangan mendung kene nembe udan. Wis ora usah dipikir, sementing yo sama suarane seneng aku. Lah suarane mama ki lancar ning kene iki cetok. Oh, cetok ya. Setopol. Yo sing saka kene. Saka kene rono. Aku linggih lho iki. Wis esuk tekan kono sekitar berapa jam? Yo. Siap. Wis kabeh lawuh turae tak ngerti kabeh, to. Yo. Nek iwake wedhus kan entek ya, kudu harus entek. Kok kudu dhewe wae. Nggih. Kok kudu dhewe. Engko ana acara apa engko? Oh, pertemuan bapak-bapak. Iya sayang. Engko tak bel bengi ya. Yo, siap. Nek ana sinyal tapi ya. Ono tetep ono. Iya. Iya. Jam 8-an ya. Iya, Mak. Yo, jam 8:30. Iya. Yo, Nek sinyal. Oh, tanggane aku seneng oleh mama Abel lo. Kadang sinyal ora ono. Kadang aku nyetok gawean. Tapi gue pas kumpul wong akeh yo angkate ora wani suwi. Iya sayang. Yo paling ngabar ketok. Ya. Iya. Oh, dari izin. Iya, oke sayangku. Kumis
Bulu jrodok-jrodok. Iki aku karo ngisi banyu iki. Uni indah tak disis keburu-buru. Iki tabunge kan ning mburi omah. Ning dhewe. Oh, buka pintu aku. Mama Pak Nili. Hah? beno nyrodok tapi mama santai tok. Apa? Kumis Apa? Saya tak meteni banyu. Banyu ninja. Sampai tak iki sebab. Ya wes, Ma. Yo. Sehat ke mama. Ya, Mas sehat. Sering bersyukur. Karo sering-sering neng Granika. Saiki aku metelek kubur udan rak situ. Ayo, pun tadi terang. Dilo terang. Besok minggu besok. Minggu sewengi terang. Ya, Ma. Besok minggu besok tak ning kubur karo nek siang terus berangkat Semarang iki sayang. Ya. Ya wes. Ayo, sayang mama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mwah. Mwah. Yo. Mwah. Ayo. Ya. Ya, Ma.